bahagia lahir dan batin. Allahumma amin. Juga mohon maaf buat Bapak Sugiman, Ibu Narsi. Ini ada dua MC yang hadir, jadi nanti saya tidak bisa menunggu sampai usai acara hiburan, dikarenakan nanti saya jam 1 harus terbang ke Jakarta untuk esok mengikuti rapat paripurna di Istana Kepresidenan Republik Indonesia untuk kembali membahas tentang rencana pemindahan Ibu Kota Jakarta ke Penajam Pasar, Kutai, Kalimantan Timur. Jadi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dek Gareng sebagai opo? RT. Terima RT Toko Jakarta. Ini juga mohon maaf untuk sekedar mengingatkan buat tamu undangan yang hadir semuanya di malam hari ini, untuk kotak sumbangan ada di sebelah sini. Ini hanya mengingatkan, takutnya morong ngoyo-ngoyo lali ra nyumbang nggih niku ngene teng mriku. Mangsane padane. Mau ngelekke kok ya. Ya kono Dimas Gareng. Ya aja aku ya ayo bareng-bareng. Sepurane aku nganggo sumpel. Lah ngopo to? Iki pasca kecelakaan tanggal 15 kemarin. Jadi iki saiki budek, ini saya syukuri mergo saiki nek dunek-unekke wong mendem aku wis ra krungu. Kabare teko nggonku gak apik, Mas. Piye? Jare Mas Kojak mati ngono kaya. Nek dikabarke mati malah dawa umure. Lah ya alhamdulillah barang weruh isih seger waras ya alhamdulillah. Nek urip dawa panjang umur nek ra ndek apa-apa ya malah rekoso ya. Ki aku tak deki sik. Aku pengen ngedeki bose. Nyuwun C mayor Mas. Lah aku seneng tenan nek karo bose iki pomo ora pekih plorok tak WA. Siap dhewe ya. Wilujeng dalu Mas Kojak. Aduh cantiknya. Sayang cinta kita tidak bisa bersatu lagi. Lah kene lho Mas. Karena aku punya Darmini, kamu punya Eko Plorok lolo itu. Ya. Lah yo jenengan ninggal aku ndek mbenok yo. Mohon maaf saya itu terkadung. Terkadung apa? Ngecocor. Terkadung. Ya uluk salam sik. Nggih, dalem ngaturaken wilujeng dalu dumateng para tamu sedaya. Menika wilujeng pepanggihan kalih kula sak Aku mau mangkat rene arek nggo mobil ora sida. Lah ngopo Mas? Lah ra duwe. Aku nggawa rodo papat meso kudanan. Lah apa? Lah ngopo kok rodo papat kudanan? Kudanan ra karo-karuan aku nggo salin. Nggawa salin nek njero kan ra mungkin nggo salin. Dadi njero iki ngecembeng kaya ngene iki rasane. Ya kuwi penake bawa. Aku nggawa rodo papat ya meso kudanan. Lah kok iso nggawa rodo papat kok kudanan? Sing loro rodo rek tak saki. Iki pipa kok apa to, Di? Iki galeh. Galeh cecang. Tak kira kok kawit pace. Pace kudu. Kecinge ijek iki. Isih. Iki duwe daya pangaribawa lho. Kono bawa. Bawa apa? Ya sak-sakmu kono aku tak udut sik. Iya malah udat-udut. Eman-eman gerek salere kepidak. Itu jatah 76 misan. Diaturke tembange apa, Mbak Yu? Manut Mas, aku jenengan bawa apa? Aku bawa apa iki iso kok. Mosok Lho mangsane. Paling seneng nek amor penyanyi iki lho. Piye? lah ngopo? Untune iso kaya tikus lho. Kok kaya tikus piye to, Lho Mas? malah laris iki. Kuwi jenenge gigi kelinci kok Gigi tikus. kelinci kaya. Kelinci. Heeh. Lah tenan. Kuwi nek buka bir gampang iki. Padane apa buka bir gampang. Cantrolke gedos. Sabar ya, Nduk. Tutupe kolu ya, Nduk. Alawi padune ngesir tatah ora kelakon lho, Mas. Iya toh? Peloke barang wis. Tatai kaya umurane anakku. Ya, lah orang bayar balekke. Suwe lagu lama Pak De ngono kuwi rasa. Golek ukara liyane. Golek istilah sing lain sing kesuwen terus kajange sing. golek istilah sing iso nglarani yoga ki opo ngono. Ben yoga niki mak lekep ngono langsung yang sisan kaya. Memanismu kanggo jiwa Loh, aku ngumun Di. piye Kang? Lah aku MC budek kok iso krungu to mau? Agawe rociting kalih lara apa kang si
nedya umpama munduta tikus Kok mundut tikus piye to, Mas? Rokmi teko ngendi mau kur-kur tikus aku mikir bayangke Mundut kowe karo- ngerti tahun baru wingi Lah ngapa? aku jak rombongan kanca-kancaku wis ngurungi tikus telu dan deres gak sido tak goreng ya. Lah aku Tikus wong kok digoreng. Lah wong desa arep bakar pitik ya ora duwe bakar tikus. Urung ngrasake kowe. Lho Apa? enak banget. Tikus, Heeh. bumbu pedes, Ya. ngombene ciwungkul. Ora ngerti. Iki kulino aku. Kulino iki, Mas. Kula ora mudeng lah tikus ki enak. Walah. Ya sesuk belah tikus ya, Mas? Ya, Pi. Hah? Belah tikus. Belah tikus. Bar nah. kuwi kokean terus mukok. Lo mampa tanpa wala ing madyaning jala nidi Tamak konceng anggonceng ing paku lingan gawe ndeke wong ayu diaturke langgame monggo Aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani desa aku tetap tresno lan tetap setia ya Kang Mas kowe janji bunga susah padha dilakoni ning saiki barang bakti kowe konjur malah lali marang aku kowe nesu terus ngajak patuh jangan aja Nduk, dalam aku ki bingung. kok bingung kene Sing apa? dawuh aku mrene iki sapa aku kok malah ra Lho, do. lho, lho, masalah lho. iki Piye? Mas Kojak ning kene iki bintang tamu Kok bintang tamu ra nek bintang tamu ra. Maksudnya kan aku gawane wit awan, sampean usul bengi lah sini bali sapa Mas Eko jarine Nang MC-ne tulisane aku. iki Sulis lah, Sulis ki lanang apa wedok aku ya ora mudeng. Ngantene tak tekeki Mas, jenengan ngejob kula mboten jenengan kula Lah. job niki. Lah terus piye? Hitungane kembuh kok. Nek hitungane malah wis entek ndengi kok. Oh lah wis tak dingi dibahas. Hitungane entek ning wonge ora ngerti. Ora ngerti. Sini bali Mas Jek. Sulis. Mas Sulis Mas Manten. Kono ora ngakoni kok. Jaman
mau wawan ya oke nok. Oh, kathah. Elok tenan ane. Heeh. Ngopo ning kono ngopo? He. Wah, Nyenengake ngopo? Wis semene kok, Nduk. Wah, kebak. Mas, apa ketok? Apa ketok kok iki. Nduk, Dalem. aku nggo nanggane nek wong ewa kok kenapa kok sing duwe gawe nggawa sapu apa sulak. Heeh, lha Sulak ngopo? apa sapu cilik. Jebule aku tekok mbahku jare nggo gebuk ndase sing ra nyumbang jebule. Iku Yo ki ora ya to, ngono. Mas. Pakde sing duwe gawe iki nggawa sulak kok sapu ki tegese nek ana tamu kursine sing reget iku nggo Wah, lapi ngono sasmitane. Ora kok nggo gebuk sing ora nyumbang. tuwas aku mbiyen ewa nggo gebuk. Ya ora nyumbang gebuk ndase. Nggih, matur sembah nuwun Pun Kakung Sunawutri sinengan kula